Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa ni'ma. Faqala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa adaman naf'a bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. Qala Allah Ta'ala wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fanqalabu bi ni'matin minallahi wa fadlin lam yamsashum su'un wa taba'u ridwanallah. Wallahu dzu fadlin 'alal mu'minin wallahu dzu fadlin 'azim. Innama dzalikumus syaitanu yukhawwifu awliya'ahu fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. Fangkolabu mongko padha bali sapa Kanjeng Nabi lan sahabat. Fangkolabu mongko padha bali sapa Kanjeng Nabi lan sahabat. Roja'u tegese padha bali sapa Kanjeng Nabi lan sahabat mim badrin saking pasar Badar. Aimin suki badrin. Binikmaten kelawan nggawa kenikmatan. Rupane pulihe dagang diparingi untung sing gedhe. Binikmaten kelawan nggawa kenikmatan minallahi saking Gusti Allah. Wa fadlin lan gawa kanugrahan saking Allah, oleh kenikmatan saking Allah. Rupane wong-wong kafir ujug-ujug atine do keweden dhewe-dhewe terus do bali ora wani ketemu karo wong Islam. Oleh kanugrahan saking Gusti Allah bisa lamatin sebab selamat waribehen lan oleh kauntungan. Jadi selamat ora sida perang teroleh keuntungan sing gedhe. Lam yamsashum kang ora mekenani hum ing Kanjeng Nabi lan sahabat. Lam yamsas kang ora mekenani hum ing Kanjeng Nabi lan sahabat suun apa perkara kang ala, suun apa musibah utawa perkara kang ala, nyatane mingkotlin, nyatane den pateni au jarhin utawa ditatoni. Jadi tidak menerima musibah sama sekali. Cek iku berupa terbunuh utawa terlukai sebabe wong kafir kuweden sadurunge nyerang wong Islam wis do balik
leh. Watabau lan padha anut sapa Kanjeng Nabi lan sahabat ridwanallahi ing ridhone Gusti Allah bitaatihi sebab taat Allah wa rasulihi lan utusane Allah fil khuruji ing dalem metu orang-orang mukmin Kanjeng Nabi para sahabat doleh ridane Gusti Allah radhiyallahu anhum wa radu an sebab uliye padha anut maring Gusti Allah lan anut maring utusane Allah wallahu tawi Gusti Allah dzu fadlin iku zat kang paring kanugrahan dzu fadlin iku zat kang paring kanugrahan azimin kang agung ala ahli taatihi ing atase wong kang ahli taat maring Allah ala ahli taatihi ing atase wong kang ahli taat maring Allah Allah Maha memberi anugerah yang besar kepada orang-orang yang taat kepada Allah. Innama dzalikum angin pestine utawi mengkono-mengkono manusa kafir. Annasika sing sapa jenenge Nu'aim bin Mas'ud Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i. Tawa Abu Sufyan sakbalane Innama dzalikum angin pestine utawi mengkono-mengkono Abu Sufyan sakbalane tawa Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i ayil qailu tegese utawi wong kang ngucap lakum maring sira kabeh innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana iku alqailu ayil qailu tegese utawi mengkono-mengkono wong kang ngucap laku maring sira kabeh innan nasa saktemene pira-pira manusa. Lah iki innan nasa iki sing dimaksud wong siji innan nasa saktemene Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i gembonge wong kafir ila akhirih. Ana. Mulane wong iku nak pemberani iku diomongi sapa wae ya tetep ora gentar. Iku ana siiran ngene, inna qaumi tajamma'u ala qatsli tahaddasu wa ma ubali bijam'ihim kullu jam'in muannasu. Ya inna qaumi tajamma'u ala qatsli tahaddasu wa ma ubali bijam'ihim kullu jam'in muannasu. Dadi wong dadi kesatria, dadi pendekar diancam sapa wae tidak takut. Inna qaumi satemene kaum ingsun, ya iki aku maknani syair mau. Iku tajamau padha kumpul, do rapat. Uli rapat lah apa ala qatsli ing atase mateni ingsun tahaddasu padha rembukan sapa kaum akeh do rapat. Jarene aku ape dipateni. Terus syair wa ma'ubali lan ora merduli sapa ingsun bijam ihim kelawan kumpulane kaum ora tak peduli aku ape dipateni diancam aku guyu wae sebabe mati urip iku hake Gusti Allah nak urung wayahe mati ya ora mati nggih ta ora wa kamin sahihin yamutu bi ghairi illatin wa kamin alilin yaisu ilad dahri akeh wong-wong sing sehat
tanpa penyakit, tanpa apa ujug-ujug mati. Ana ta, Ra? Akeh wong sing wis penyakitan kejet kuadrat. Apa iku bahasan desa. Wong wis penyakitan bertahun-tahun berbaring di atas bale, gegere nganti boroken perkara kesuweneng turu. Neng ya isu ilad dahri. Ijeh suwe uripe jarak mati-mati nganti keluargane do ndonga-ndonga diwacakno Yasin ora mandi, bar diwacakno Yasin malah tambah sehat. Kurang mantep wacakno surat Ra'du, bar diwacakno Ra'du malah tambah sehat. Nganti pirang-pirang tahun ora mati. Lane wa ma'ubali bijam ihim. Ora tak peduli. Ape do kumpul bahas-bahas ngancam-ngancam mateni aku kullu jam'in mu'annasu. Wong iku nak maine kroyokan, kumpulane wong akeh iku mu'annasun kaya wong wedok. Wong wedok iku identik dengan sifat yang lemah, ya ora? Lemah. Tapi ya akeh saiki wong wedok sing kuat-kuat, ya. Wong wedok sing dadi tentara polisi ya akeh. Nah iku identik luwih akeh lemah wong wedok daripada wong lanang. Lah iki ngono. Diancam karo Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i, gerombolane wong kafir Abu Sufyan CS, innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana. Wong-wong kafir iki wis do siap-siap, panah, siap pedang, siap tombak ape merangi wong Islam. Kowe wedya karo wong-wong kafir iki mau. Bareng diwedeni ngono, fazadahum imana, malah tambah yakine karo Gusti Allah. Wa ma ubali bijam ihim kullu jam'in mu'annasu. Ono. Akhire keweden wong-wong kafir iki keweden, ora sida nyerang Kanjeng Nabi sak balane. Akhire Kanjeng Nabi sak balane do bali maring omahe dhewe-dhewe binikmatin minallahi wa fadlin, kelawan gawa nikmat, kelawan gawa kanugrahane Gusti Allah, ora entuk musibah, dipateni ya ora, ditatoni ya mboten, tur padha anut ridhone Gusti Allah, sebab namung Gusti Allah sing paring kanugrahan sing paling gedhe. Innama dzalikumus syaiton. Anging pestine utawi mengkono-mengkono Nu'aim bin Mas'ud al-Asja'i sakbalane Abu Sufyan CS al-qail lakum innan nas, sing padha ngucap lakum maring sira kabeh innan nas sak temene Nu'aim ila akhirih iku asyaitonu, iku balane setan. Yukhawifu kang meden-medeni hale nggih, yukhawifu hale meden-medeni sapa setan kum ing sira kabeh. Kowe diweden-wedeni ben apa auliyaahu, yukhawifu meden-medeni sapa setan kum ing sira kabeh auliyaahu ing pira-pira balane syaitan al-kufara kang padha kafir. Jadi iku terore setan, kowe diweden-wedeni karo bala-balane setan sing kafir kafir. Fala takhafu, mongko aja wedi sapa sira kabeh. Hum ing syaitan sak balane, Abu Sufyan sak balane. Wa khafu lan wedya sira kabeh ni ing ingsun Gusti Allah fitarki amri, ing dalem ninggal perintah ingsun. Ngono ya. Iki dadi santri iku kudu napa? Mempunyai keberanian yang besar, harus mempunyai keberanian yang besar, mempunyai keyakinan yang tinggi. Fitarki amri ing dalem ninggal perintah ingsun. Ing kuntum lamun ana sapa sira kabeh mukminina iku padha iman sira kabeh hakon kelawan bener.
wala yuhzinka bidhamil ya yuhzinka wa kasriza kasraiza berarti yuhzinka saka kata-kata ahzana yuhzinu wa bi fathhiya lan kelawan fathaiha wala yahzunka wa dhammiza min hazinahu lughatan fi ahzanahu. Jadi qiraatina wala yahzunka. Kowe nak ngaji wala yahzunka. Tapi qiraah sab'ah wala yuhzinka. Tapi kowe ora kena maca wala yuhzinka. Maca ya wala yahzunka. Wala yahzunka lan aja nusahake ka ing sira bidhamil ya bidomah ya wa kasriza iki fi qiraatin. Wa bi fathhiya lan kelawan fathai ya dadi sing qiraatuna qiraah iki ta yahzunka wa dhammiza zaid dhammah dadi diwaca yahzunka min hazina saking lafal hazinahu logotan ing dalam siji bahasa fi ahzanahu ing dalam lafal ahzanahu. Aja nusahake ka ing sira Muhammad apa alladzina apa wong akeh sapa wong akeh yusariuna kang padha cepet-cepet sapa alladzina fil kufri ing dalem kufur. Dadi ana wong-wong padha mlebu kafir niki Kanjeng Nabi Muhammad didhawuhi Gusti Allah aja muk susahno. Ya kauna tegese padha tumiba sapa alladzina fihi ing dalem kufur sarian hale cepet-cepet. Binusratihi wagum ahlu Makkah. Binusratihi sebab menangi kufur. Wagum utawi alladzina. Kawa binusratihi sebab nulungi kufur. Wagum utawi alladzina wong-wong sing cepet-cepet mlebu kufur iku ahlu Makkah. Iku penduduk negara Mekah zaman nika zaman isih jahiliyah sadurunge padha masuk Islam. Awil munafikuna utawa pira-pira wong munafik, wong-wong munafik sing dipimpin dening sapa? Abdullah bin Ubay bin Salul kang omah ketoke Islam bareng dijak perang Uhud. Tengah dalan do begal provokasi balane dikon balik muleh akhire ada 300 orang Islam sing ikut melok grombolane Abdullah bin Ubay bin Salul. Aila tahtamma tegese aja susah sapa sira Muhammad. La tahtamma tegese aja susah sapa sira Muhammad likufrihim karena kufure ahlu Makkah likufrihim karena kufure alladzina. Innahum satemene alladzina yusari'una layadurru iku ora bakal melarati. Layadurru iku ora bakal melarati sapa alladzina Allah ing Gusti Allah syai'an kelawan babar pisan. Sedikit pun tidak akan memberi bahaya kepada Allah. Bifi'lihim sebab penggaweane alladzina yusari'una wa innama yadurruna lan angin pestine melarati sapa alladzina anfusahum ing pira-pira awak dhewene alladzina. Dia tidak akan membahayakan Allah, tapi dia menjerumuskan dirinya sendiri dalam bahaya dan kemelaratan. Yuridu ngersakake sapa Allah Gusti Allah. Ala ya ja'ala ing yen ta ora ndadekake sapa Allah lagum maring alladzina yusari'una fil kufri. Lagum maring alladzina yusari'una fil kufri hazzan ing bagian ay nasiban. Tegese ing bagian fil akhirati ing dalem akhirat. Ahil jannah tegese ing swarga. Bisa ning akhirat ora dibagi apa-apa, ora diweki swarga. Falidzalika monggo krana arahe mengkono-mengkono Allah ya ja'ala lahum hadza. Monggo krana arahe mengkono-mengkono Gusti Allah ora mbagei
khadzala ngenjarake sapa Gusti Allah hum ing alladzina yusari'una fil kufri wong-wong sing cepet-cepetan mlebu kufur iku besok ning akhirat ora dibagi napa bagian swarga ning akhirat. Mulane dinjarno karo Gusti Allah. Walahum lan iku keduwe alladzina yusari'una. Adzabun utawi siksa azimun kang banget gedene. Azimun kang banget gedene finari ing dalem neraka. Finari ing dalem neraka. Wong-wong sing ngene iku dicawisi siksa sing banget gedene ing dalem neraka. Uripe kepenake ning donya tok, tapi ning akhirate ora entuk bagian. Innal ladzina ishtarawul kufra bil imani la yadurrullaha syai'a walahum adzabun alim. Innal ladzina satemene wong akeh ishtarau kang padha ngijolake sapa alladzina. Innal ladzina satemene wong akeh istarau kang padha ngijolake sapa alladzina. Dadi syira utawa syara utawa istira iku maknane mubadalah ijol ijolan. Al kufra ing kufur bil imani kelawan iman ai akhadhu tegese padha ngalap sapa alladzina hu ing kufur badalahu hale dadi gantine iman. Sing dialap kufur, milih kufur daripada iman. La yaduru ora mlarati sapa alladzina Allah ing Gusti Allah. Bi kufrihim sebab kufure alladzina. Syai'an kelawan babar pisan. Wis ora mlarati maring Gusti Allah sedikit pun. Walahum lan iku keduwe alladzina adzabun utawi siksa. Alimun kang banget larane ai muklimun tegese kang nglarakake wong-wong sing kafir sing imane diijolno kufur iku ora mlarati Gusti Allah tur bisa entuk siksa sing apa banget larane wala yasabannal ladzina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma walahum adzabum muhin. Wala yahsabanna lan aja nyono temenan. Wala yahsabanna lan aja nyono temenan bil ya kelawan ya yahsabanna. Wa ta lan tak. Berarti wala tahsabanna. Sapa alladzina sapa wong akeh nak tahsabana alladzina ing wong akeh ngono nak tahsabana maknane sapa sira nak yahsabana alladzina dadi fa'il wala yahsabana lan aja nyono temenan sapa alladzina wong akeh kafaru kang padha kafir sapa alladzina annama numli ing sak temene uliye ncerantekake sapa ingsun. Dadi ora ndang disiksa-siksa iku jenenge ncerantekno, diberi waktu. Annama numli ing sak temene uli ncerantekake sapa ingsun ai imlaana. Tegese uli ncerantekake sapa ingsun Gusti Allah lagu maring alladzina. Kene orang-orang kafir kok tidak segera disiksa, kok dinjarno. Iku lagu maring alladzina bitatwilil a'mari kelawan dawaake pira-pira umur bitatwilil a'mari kelawan dawaake pira-pira umur wa ta'khirihim lan ngakhirake alladzina wong-wong kafir delalae umure dawa-dawa kelakuane nglarakno ati do ngrusak wong Islam do ngrusak agama tetapi ora mati mati iku khairun. Aja muk nyono nak ngene iku khairun. Jangan kamu duga bahwa mereka dinjarno Gusti Allah diberi umur panjang iku khairun luwih bagus. Li anfusihim maring pira-pira awake alladzina. Jangan kau duga bahwasanya mereka dibiarkan masih hidup itu lebih baik. Wa anna
utawi lafal anna wa ma'mulaha lan lafal kang dingamalake lan lafal loro kang dingamalake anna iku saddat ngenggon-ngenggoni apa anna wa ma'mulaha masaddal maf'ulaini ing panggonane maf'ul loro fi qiraati tahtaniyati ing dalem bacaan kang nganggo ya dititik ngisor fi qiraati tahtaniyati ing dalem bacaan kang nganggo ya dititik ngisor wa masaddasani lan ngenggoni maf'ul kang kaping pindho wa masaddasani lan ngenggoni maf'ul kang kaping pindho fil ukhra ing dalem qiraah kang liya qiraah sing nganggo ta di iku kan walayah sabana iku ana sing bil ya ana sing bitta innama numli angin pestine ncerantekake sapa ingsun numhilu tegese ngenjarake sapa ingsun lagu maring alladzina kafaru iku liyazdadu supaya padha tambah-tambah sapa alladzina kafaru liyazdadu iku supaya tambah-tambah sapa alladzina kafaru apane isman dosane dadi dinjarno supaya dosa-dosane saya tambah nak dosane saya tambah ya nerakane saya lara bikasratil ma'asi kelawan akihe pira-pira dosa bikasratil ma'asi kelawan akihe pira-pira dosa walagum lan iku keduwe alladzina kafaru azabun utawi siksa muhinun kang ngasorake zu ihanaten kang anduweni asor fil akhirati ing dalam akhirat besok wong-wong wong-wong kafir saya tambah-tambah dosane diparingi siksa sing sangat menghinakan maka Allahu liyadharal mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamizal khabisa minat tayyib wa ma kana Allahu liyudli'akum 'alal ghaibi walakinna Allaha yajtabi mir rusulihi man yasha' fa aminu billahi wa rusulihi wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun 'azim sadaqallahul 'azim wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.